pengen duwe omah tapi jenengmu elek ditolak BI, wis gak usah sedih rek yo, gak usah galon. Iki lho, tak kei solusi bersama Rifai Property. Omah iki krediten rek yo. Gak ate ribet, syaratnya cukup KTP karo kakak, iku pasti ACC yo. Iki regane 200 juta rek yo, ukurane 5 kali 10. Masalah skema kreditane engko tak sepilno di akhir video, sampean simaken omahe sik yo sampai mari video nih. Oke, langsung masuk ya. Lah, iki wis oleh free ngene iki lho, pager loster ngene iki lho, apik. Le masalah cat engko esok custom rek yo dek kene. Lah engko nang kene sampean karekno kono pager wis tok. Lah, le masalah karpot tenang ae rek yo. Mobil-mobil cilik sik masuk koyo Brio, Yaris ngono sik mlebu rek yo. Fase tampak depan wis kayak ngene, perpaduan tali air karo cendelo sakura ngene iki rek yo. Lah wis ngene iki. Lah kusene wis almina. Terus nang kene iki rek yo ana terasan kena ge nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kayak gak duwe dosa. Lah terus nang kene engko sampean kena manfaatno gawe ruang tamu outdoor ya iso, gawe parkiran sepeda iso. Engko sampean karek masang kanopi dadi ruang tamu outdoor wisan rek yo. Cuwakep rek apik rek yo. Lah iki kusene almini wis anti rayap. Lah iki ruang keluarga utawa ruang tamu sing super gede kena gaya sinan wong RT 2 RT sik mod rek yo. Lah terus nang kene iki kamar pertama rek yo. Kamar pertama iki kena gaya ambekan sadu lek bengi karo bojone sampean ngono iku rek yo. Tapi aja lali kowe iki ditukono gorden rek yo. Ben gak diintip tanggane. Kamar iki ana loro, kamare jejer. Iki kamar keduae. Kamar kedua wis hampir podo lah karo kamar pertama, wis tak desain nanti pengap tenang ae wis ono cendeloe kena dibuka karo ditutup. Lah, terus saiki ndek kene rek yo. Iki kamar mandine rek yo. Kamar mandine wis super gede, kena gados wong 23 sik mod lah. Klosete wis gawe kloset jongkok. Ekran ready kok sampean karek kono drometor rek yo. Iki pintune sik utiwi tenang ae engko oleh free teko aku pintune. Lah terus enek maneh nang kene iki ono pintu halaman belakang rek yo. Iki menuju dapur karo home service. Lah, dapur wis gede rek yo. Lah, iki kan nggone wastafele, kene nggone kompore, banyune melimpah rek yo, aja kuwatir. Kayak banyu Zam-Zam ngene iki lho, ya. Lah, terus nang kene iki home service rek yo, area umba-umba. Dadi enak cara ngono sampean lek umba-umba nang kene iki aman rek yo. Pas sampean muda-muda siti, lah sampean tenang ae aman dek kene iki. Engko kancingan kono wis tak kran kono wis tak pembuangan rek yo langsung digas. Iki tak sepilno skema kredit rek yo karo lokasi ini omah iki rek yo lokasi nih strategis pol tidak karo pasar Menganti tidak karo pasar Hulaan. Lokasi tepatnya Ndo Mas Menganti cuma 200 meter dari jalan raya rek yo. Kredite iso DP 100 angsurane 2,4 selama 5 tahun flat rek yo. Gak munggah mudhun koyo katok ngene iku rek yo. Wis ngono info teko aku besok yang minat utawa pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Wis gak usah izin, gak usah sungkan WA rek yo. Wis tak tunggu surveimu. Assalamualaikum, bye.